فاضي واحدة مش keliru ini cikuna jus siji kan cikuna jus loro ning dhuwur iya keliru Wis Quran siwak. Siwakan lho. Sekadane tau rong caca. Siwakan. Paling penting siwakan. Paling cerdas. Perkara sing paling sering dilakoni Kanjeng Nabi, siwak. Yang koperasi dodol jono stoknya ake. Sing koyo iki kae ta beda. Koyo iki kae, koyo sing ning cim-cim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Wa bisanadil muttasil ila al-Imam al-Bukhari rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi. Wabi'ulumi wabi'asrari fitar ini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babi ma utawi kikubab nerang no perkara zukiro kang den tutur apa ma bidhabi Musa ing dalem budalane Nabi Musa alaihi salam sallallahu alaihi wasallam fil bahri ing dalem segara ilal khadiri menuju maring Nabi Khadir. Wa qalihi ta'ala iku ya al-attabi'uka apa ta'anut sopo ing sun ka ing siroh ala antu alima hale tetep ing atase syarat yen to ngulang sapa panjenengan hale tetep ing atase syarat yen to ngulang panjenengan ing ingsun mimma ngulang sanging perkara ulim takang diajari sapa panjenengan kang diajari panjenengan rusdan apane pitutuwe qol haddatsani Muhammad ibn Hurairin az-Zuhri qol haddatsana Ya'qub ibn Ibrahim qol haddatsani Abi an abi haddatsani abi an salih an ibni syabin haddatsahu nyeritani sapa ikilah an ibni syihabin haddatsa nyeritani sapa imam ibnu syihab ing ikilah salih anna ubaidillah bin abdillah iku akhbaro ngabari ubaidillah hu ing imam ibnu syihab an ibni abbasin sanging ibnu abbas annahu saat temen ikilah Ibnu Abbas iku tamaro iku poro padu sapa Ibnu Abbas wa yu Ibnu Abbas wal khur Ibnu Qais lan khur Ibnu Qais bin Hisn al Fazariyu fi sahibi Musa poro padu ing dalem maspe berselisih pendapat ing dalem ikilah masalah yo wong sing iki sahib iku maknane iki maksude ku Nabi Khadir. Wong sing ngancani Nabi Musa, ini makna asline ngono maksude Nabi Musa itu kan disuruh Allah untuk marani Nabi Khadir fi sahibi Musa ing dalem ngancani Nabi Musa, ngene makna asline ngono ya mesti merguru maksude ing dalem gurune Nabi Musa ngono ya kena. Fi sahibi Musa ing dalem ikilah gurune Nabi Musa ngono ya kena. Kala ngendika sapa Ibnu Abbasin, huwa utawi sahibu Musa iku Khadirun Khadir. Khadir Nabi Khadir dadi sahibu Musa iku. Famarra mongko lewatan bihima ketemu kelawan ikilah Ibnu Abbas lan Hur bin Qais. Sapa Ubay bin Ka'ab bin sapa sahabat Ubay bin Ka'ab, sahabat Ubay bin Ka'ab, sahabat sing sepuh kan. Fada mongko nuli nimbali hu ing ikilah Ubay sapa sing nimbali. Sapa Ibnu Abbasin sapa Ibnu Abbas ditimbali. Pakola mongko ngendika sapa ikilah Ibnu Abbas ini sak temene ingsun. Tamara itu iku para padu ingsun ana yo ingsun wah sahibi lan kanca ingsun hadza yo ikilah sahibi yo iku sapa? Sahibi Hur bin Qais. Fi sahibi Musa tentang sahibi Musa ngono yo.
Aladhi kang sa'ala kang tako ing aladhi sopa Musa Nabi Musa as-sabila ing dalan ilaluki maring ketemu ikilah aladhi hal sami ta opo to krungu sapa panjenengan anabi ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yadhkuru hale nutur Kanjeng Nabi sya'nahu ing tingkai sahibi Musa. Dadi pas ketika debat diskusi ya diskusi bareng karo Khurs Sayyidina Ibnu Abbas ketemu karo sahabat Ubay bin Ka'ab ditimbali. Iki aku lagi nganu diskusi iki lagi berselisih pendapat iki piye. Apa jenengan nate tah boten engkau pernah mendengar tentang sahibi Musa? Ceritani masih pernah diceritani Kanjeng Nabi apa tidak, mendengar dari Nabi apa tidak. Kala ngendika sapa sahabat Ubay, "Na'am yo. Sami tu krungu ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale midanget sapa Kanjeng Nabi krungu. Hale yaqulu hale ngendika Kanjeng Nabi ini. Bainama Musa ngene diceritani Kanjeng Nabi ngendikan ngene. Bainama Musa ing dalam suwijine mangsa utawi Nabi Musa iku fi mala'in tetep ing dalam pantan golongan mimbani Israil kang tetap saking Bani Israel, ja'a mongko teko. Hu ing ikilah Nabi Musa sopora julun wong lanang. Tiba-tiba kan bersekat Nabi Musa berada di tengah-tengah golongannya Bani Israel, tiba-tiba ada seorang yang datang, pakola mongko ngucap sopora jul, hal tak lamu opoto ngerti opoto. Hal ta'lamu apa ta weruh sapa panjenengan ahadan ing wong suci aklama kang luweh alim mingka katimbang panjenengan. Dadi Nabi Musa ditakoki wong Bani Israel. Cara-cara saiki jenengan ngertos ta mboten cara-cara ngene. Apakah ada orang yang lebih alim dari engkau? Sudah mau ditakokane ngono. Napa wonten wong sing luweh alim daripada engkau? Apa ada orang yang lebih alim dari engkau? Kala ngendika sapa Musa, "Lah ora ono." Ya Nabi Musa jawabannya seperti itu kan beliau memang nabi. Nabi kan yang ilmu apapun kan yang dituruni Allah, apapun wahyu, kewahyunan apa kan dituruni Allah kan lewat Nabi Musa semua. Jadi jawabannya fair, tapi karo Gusti Allah gak Allah gak kersa jawabannya Nabi Musa seperti itu. Jadi gak boleh Nabi Musa jawab seperti itu, coro Allah itu gak kersa jawabannya Nabi Musa. Lah gak ono mesti la a'lamu minni ya kan. La a'lamu jadi la a'lamu ahadan a'lama minni kan ngono. La a'lamu ahadan a'lamu minni ya. Ahad a'lama minni. La a'lamu ahadan a'lama minni. Fa auha mongko paring wahyu sapa Allah ila Musa maring Nabi Musa bala. Balik ya Musa ana kang luweh alim. Abduna utawi kaula ingsun rupane qadirun iku aklamu. Iku aklam iki gua gobare ngono iku terkipanku ya. Utawi kaula ingsun rupane qadir iku luweh alim katimbang sira. Dadi Nabi Musa diberikan wahyu ke Nabi Musa diberikan wahyu Allah dan jawabane mau rada nganu kan rada ya Allah gak berkenan ditakoki wong so, ono ta wong sing luweh ngalim sak liyane panjenengan. Gak ono sing paling ngalim aku. Nabi Musa diingetikan ing ngono karo Gusti Allah terus. Ana sing luwih alim ngalahno awakmu yaiku kawulaku jenenge Khadir. Fasala mongko tanglet sapa Musa Nabi Musa asabila ing dalan ilahi menuju maring Khadir. Dadi tanglet Nabi Musa tanya, ini jalan untuk menuju Nabi Khadir itu mana? Faja'ala mongko dadekno sapa Allah Allah lahu krana arai Nabi Musa al-quta ing iwak. Ayatan yang dadi tondo tetenger. Iki engkau sing cerita hadis dua wune engkau nengguri ya. Jadi Allah memberikan ikan yang nanti ikan tersebut menjadi tanda petunjuk. Wakilan dengitikan olahu maring ikilah Nabi Musa apa singkilah. Idha fakotta nalikane kehilangan sopo sir al-huta ing iwa. Nek kamu kok sampai kehilangan ikan tersebut farji mongko balio siro. Fa inna kamu mongko sak temene sira satalqa iku bakal ketemu sapa sira hu ing ikilah Khadir. Kalau kamu kehilangan ikan tersebut kok hilang, maka kamu kembali di tempat asalmu di mana ikan itu hilang, maka kamu akan ketemu Khadir. Wa kana lan ana sapa ikilah Khadir Wa kana lan ana sapa ikilah Nabi Musa iku yattabi'u. Niti-niti sapa Nabi Musa asarul huti ing lah bete iwa fil bareng dalam segoro. Pakola jadi golei. Pakola mongko nuli ngendika sapa ikilah limu samareng Nabi Musa, sapa fatahu pemudane Nabi Musa.
sapa fatau kemudian Nabi Musa, maksudnya sapa santrine Nabi Musa. Fatau iku maksudnya sapa? Nabi Yusha. Nabi Yusha kan kepemimpinan Bani Israel setelah meninggalnya Nabi Musa diteruskan siapa? Nabi Yusha. Cara saiki ya Joshua, Nabi Joshua. Fatahu santrine Nabi Musa, sapa fatau santrine Nabi Musa yaiku Nabi Yusha. Ngendikane ngene kola ngendika, sapa iki lah fatahu araita akhbirni. Paring kabar panjenengane ingsun id awaita ing dalem ngungsi, ing dalem wektune ngungsi kita. Ila sokhrati maring watu kemploso, basa Jawa tulen, watu gedhi, watu kemploso. Fa ini mongko sak temene ingsun iku nasitu lali ingsun alkuta ing iwak. Jadi jenengan masih ingat cara-cara di nganu kadani. Ini ki pas saat istirahat ning kene watu bodi mau. Kula niku kelangan ilak, iwak. Iwake iku ilang. Nek iwak ilang berarti Nabi Khadir ning kono ngono lho, paham? Wama ansani lan ora ngelalekake ni ing ingsun. Hu ing ikilah khut sapa illa syaitan setan rupane an adkurahu yen to eling sapa ikilah ingsun hu ing ikilah khut. Jadi sing nglalekno aku ning ngene iwak iki mau ya setan. Wa takhadhalan ngalap apa khut sabilahu ing dalane khut fil bahri ing dalam segara ajaban kelawan gawokno ajaban kelawan gawokno tingkah sing gawokno ajaban hale gawokno ngene kena. Jadi iwake urip nah wes moro ning laut ya. Kala ngendika sapa Nabi Musa, zalika utawi mengkono-mengkono fukdanul khut kelangan iwak fukdanul khut iku ma perkara kuna kang ana sapa kita iku nabegi iku nupreh kita goleki kita. Lah ning kono iku sing kita goleki iku fartadda mongko nuli bali sapa Nabi Musa lan fatahu fartadda mongko nuli bali sapa Nabi Musa lan fatahu ala afarimah iki lha apa krana goleki iki lha apa krana goleki iki lha kok ngono sih ala afarimah ing atase labete ala afarimah ing atase labete iki lha Nabi Musa lan fatahu kososon kelawan niti-niti temenan dadi digoleki tenan digoleki iwak iki mau ilange ning ndi nek iwak ilange iki ning ndi berarti ketemu Nabi Khadir ternyata wis ketemu pawajata mongko nuli nemu sapa Nabi Musa hu lan fatahu Khadiron ing Nabi Khadir pakana mongko ana iku min sya'nihima setengah saking tingkae Nabi Musa lan Khadir apa alladzi perkara koso kang nyerik cerita hu koso kang cerita ing alladzi sapa Allah Allah fi kitabi ing dalam kitab kila Allah. Jadi ini pelajaran buat kita, Nabi Musa yang sekelasnya Nabi dan Rasul saja disuruh Allah untuk belajar kepada Nabi Khadir yang derajatnya lebih rendah yaitu Nabi. Nabi Khadir itu kan Nabi, derajatnya itu lebih tinggi Nabi Musa. Lerungokno, Nabi Musa itu Nabi dan Rasul, mujma'aleh Nabi dan Rasul. Sedangkan Nabi Khadir ini mukhtalaf, ada yang mengatakan Nabi Khadir ini wali, ada yang mengatakan Nabi. Tapi paling dhuwur derajatnya Nabi Khadir itu Nabi, gak sampai Rasul. Tapi Gusti Allah menyuruh Nabi Musa untuk belajar kepada Nabi Khadir yang statusnya lebih bawah. Itu tidak menjadi masalah. Sing penting itu, yo kasta sosial atau derajat sosial itu gak menjadi masalah. Itu Allah mentarbiah Nabi Musa. Jadi diparingi contoh koyo ngono iku ben kita iku semangat ngaji. Lho sapa iku kita yo sapa? Tung Nabi Musa sing ijeh sing dadi Nabi Rasul wae isih dikon ngaji karo Gusti Allah goleki Nabi Khadir gitu. Nah, ngono. Apa meneh kok Gus lho iki Nabi kok. Apa meneh kok trimane yek wong iki Nabi kok. Nah, tetep ngaji yo. Dadi nah, dikon ngaji goleki Nabi Khadir. Ini ceritanya nanti di hadis belakang panjang ini ya. Ditarbiyah sama Nabi Khadir. Ceritanya sangat panjang sekali nanti. Jadi walhasil dari kesimpulan ya di situ ya diantaranya gitu ya. Jadi pentingnya untuk belajar ya, pentingnya untuk belajar. Jadi ngendikane ning sarahku bahwa perjalanan golek ilmu wis gak peduli apa ning laut apa ning daratan ya tetep mangkat ngono ya. Mangkat. Babu qaulin nabiku ya. Utawi iki bab nerangno dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma do Allah alim
Mugi murui panjenengan Gusti ing Ibnu Abbas Al-Kitab ing kitab ya iku takwil. Qala hadatsana Abu Ma'mar qala hadatsana Abdul Warits qala hadatsana Khalidun ain Ikrimah ta'an Ibnu Abbasin qala ngendika sapa Ibnu Abbas dhamma ngerakut ngerangkul nek arti ngerakut. Rakot ni engsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dirangkul ngene sahabat Ibnu Abbas wa qala lan ngendika Kanjeng Nabi Allahumma do Allah alim mugi paring piwulang panjenengan hu ing Ibnu Abbas Alkitab ing kitab maksudnya tentang ilmu neta tafsir ya Allah cara didongakno mulakno sahabat Ibnu Abbas itu adalah sahabat sing paling alim ning ngene tafsir berkat doane Rasulullah isih cilik Ibnu Abbas tapi sering ngaji karo Rasulullah. Nah, jadi mulanya ilmu ini paling akeh dalam masalah tafsir sebab isi cilik udah derek ono Kanjeng Nabi sik paham ra paham is derek tapi kan ada kejadian-kejadian yang direkam oleh Ibnu Abbas nanti diceritakan di belakang ini masih kecil si Ibnu Abbas dijewer kupingnya nalikane sholat ning kirene Kanjeng Nabi dijewer ngene seret ngene itu langsung ditarbiyah karo Kanjeng Nabi yo. Jadi mulai cilik Ibnu Umar iku sahabat cilik ngaji sahabat Abdullah bin Amr bin As itu yo cilikane yo ngaji. Ya, jadi mulai cilik kabeh sahabat-sahabat. Jadi wong alim iku yo ngajine mulai cilik. Gak ana wong alim wong ngaji mulai tuwek umur 40 lagi ngaji utawa 30 lagi ngaji. Yo iso tapi kan yo gak efektif ngono lho. Dadi efektif itu memang ngaji wis koyo ngene iki koyo wahyu. Yo ngene koyo kapit. Jalal iku paling efektif karena jangkane masih panjang ya. Jadi jangkane masih panjang. Paling efektif sekali ya. Jangkanya masih panjang. Engko ilmune sing paling akeh ya. Ning kene mondok ning kene suwe kan ilmune paling akeh engko ya. Ngaji terus. Ki gak sekolah, jalan. Gak sito. Kene. Sarene wedi gak ngaji ya, masyaallah tadi. Kene wedi gak ngaji temenan. Mantok masya Allah. Durung ana Kang Wildan kalah kowe karo cah cilik. Cah cilik wae pikirane aku wedi. Tapi jawaban itu jawaban spontan loh. Itu jawaban benar-benar karena jawaban spontan kan gak mikir toh, tak takoki. Iku jek sekolah kene. Kulo wedi cara ketinggalan ngaji ngono jarene ngono. Ora mikir kan ketara kan jawaban spontan yang dari hatinya kan. Kayak Kang Wildan kalah. Dene Kang Wildan gak wedi ketinggalan ngaji. Jadi, kau tidak ketinggalan ngaji kalau karo jalal ini. Babun mata yasihu yang dalam kapan sah opo sama usogiri oleh sima isogir. Jadi engkau oleh sami itu kapan kan cah cilik toh ini Ibnu Abbas sahabat-sahabat yang lain oleh sami itu kapan kan isi cilik kan sahabat Ibnu Abbas kan ngaji ini mulai kecil merekam kejadian terus oleh riwayatkan hadis itu kapan. Ini qal hadatsana Ismail ibn Abi Uwais qal hadatsani Malikun an Ibnu Syihab an Ubaidillah bin Abdullah bin Utbah an Abdullah bin Abbasin qala ngendika sapa sahabat Ibnu Abbas Akbal tu madhep sapa ingsun rakiban hale wong kang numpak ala himarin ing atase himar atanin kang wadon himar sing wedok wa ana hale utawi ingsun yauma idzin ing dalem iki dina saat-saat din, hari itu hari apa akbal turakiban yauma idzin ing dalem ikilah dinane akbal turakiban iku kod nahastu teman-teman marek-marek balek sapa ingsun teman-teman marek sapa ingsun al ihtilama ing balek ngono yo iku kod nahastu teman-teman marek-marek sapa ingsun al ihtilama ing balek berarti belum balek. Saat itu sahabat Ibnu Abbas belum balik ya. Yusolli wa Rasulullah hale utawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yusolli salat Kanjeng Nabi biminan ing dalem Mina. Ila ghairi jidarin hale madhep maring sak liyane tembok. Jadi liyane madhep tembok artinya gak ada satir temboke kas Kanjeng Nabi salat iki. Famarartu mongko ngarep ingsun baina yadai ba'di safi ing dalem ngarepe sebagiannya soft terus jadi Ibnu Abbas numpak onto cili coron numpak himar cili ane ngliwati sebagiannya soft warsal tulan ngecolno ingsun al atana ing opo himar wedok
tar tau hale mangon apa iki lah atan dadi diculno terus mangon dhewe karepe dhewe dolanan dhewe untone mbuh mangan golek apa kok umat unta kimare fatakhaltu mongko masuk ingsun pisof ing dalam sof falam yungkar mongko ora diingkari apa zalika mengkono-mengkono kejadian-kejadian iki mau wa arsaltul atan iki mau marartu mau mulai marartu baina yatai ba'di sofi lakhiri ora ingkar mongko ora diingkari sapa alaya ing atase ingsun. Artinya Kanjeng Nabi enggak ingkar terhadap apa yang saya perbuat. Haddatsani ya. Qal haddatsani Muhammad bin Yusuf, qal haddatsana Abu Musirin, qal haddatsani Muhammad bin Harbin, qal haddatsani Az-Zubaydi an Az-Zuhri an Mahmud bin Rabi. Qala ngendika sapa Mahmud bin Rabi? Sahabat cilik iki ya. Iki padha cilik. Umur 5 tahun ngaji, mulai ngaji terus. Akeh sahabat-sahabat zaman biyen, pokoke dijak ngono, dijak ngaji pokoke. Kok koyo Wahyu biyen ngaji, kecilik deh, ngaji mbek aku terus dene iki muridku pertama lho, paling senior lho Wahyu. Yo, baru kapit iku murid senior. Deket ning jero wangi iku wis ngaji kecilikane. Wis pas kau skip piro dikae? Lali. Tahun 2012 yo. Kowe kelas piro 2012? Urung sekolah yo. 2012 sing. Aku mulai ngaji kan 2012, wis ono dikne kok. Aku tu paham ingsun utawa apal ingsun minan nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam majatan yo. Majatan paham utawa apal ingsun majatan ing sak lepean majah kang lepeh sapa Kanjeng Nabi ha ing majah ha ing majatan piwaji hale tetep ing dalem wajah ingsun dadi disembur Kanjeng Nabi ngono. Wan hale utawa ingsun iku Ibnu Qomsi sini nak iku anak umur 5 tahun mindalwin saking banyu timbo. Dadi iki ngejak iki nek cara hadis muda abah ngejak dolanan Kanjeng Nabi cah cilik disembur ngono. Dijong. Babul khuruji ngono ya. Yo. Babul khuruji utawi iki ku bab nerangno metu fil talabil ilmi ing dalem golek ilmu rungokno kupinge dicentelno. Waroh alalan budalan berangkat sapa Jabir bin Abdullah sahabat Jabir bin Abdullah berangkat sahabat Jabir bin Abdullah masih rota syahrin ing dalem mongso ing dalem jarak pelakon sewulan ing dalem jarak pelakon sewulan perjalanan satu bulan berangkat menuju ila Abdullah bin Unaisin maring sahabat Abdullah bin Unais fi hadisin ing dalem golek siji hadis ing dalam hadis ing dalam hadis siji wahi ing dalam siji hal ing dalam hadis wahidin kang siji golek hadis siji tok iku loan dadi sahabat Jabir bin Abdullah iki goleki satu hadis yo goleki satu hadis menuju ning ngene daleme sahabat Abdullah bin Unais perjalanan satu bulan demi untuk mencari satu hadis masyaallah yo. Iki sahabat iki sebagai inspirasi wong lagi cedak Sumatera lagi cedak cung paling sedina ya. Oh iki sesasi cung. Oh sesasi iki perjalanan sesasi mung golek sak hadis. Lah kowe iki ning kene ngaji pirang hadis ra syukur eh. Pirang hadis kok itungi ra kitung ya. Ya syukur ngono, ya disyukuri. Syukuri ya ngaji, ora turu ya. Ha iku delokan sahabat iki goleki hadis siji direwangi melaku jarak pelakon jarak berapa satu bulan perjalanan satu bulan mulai jeporo kene kono ya setengah hari tekan kowe iki waduh ning Mesir sahabat Abdullah bin Unais ya masyaallah sahabat Jabir ning Madinah masyaallah ngono ya masyaallah golei mung hadis siji tok ya Allah. Fi hadisin wahidin ngan wae ya enake krana arahe golek hadis pine bi makna taklil wae ya. Fi hadisin krana hadis wahidin kang siji ngono enak yo. Tulis wae ya aku enak. Enak final taklilih wae. Salah mau berarti yo. Yo bener tapi kurang tepat, kurang enak. Terus wis. Qal haddatsana ya. Qal haddatsana Abdul Qasim Khalid bin Khaliyin Qadir Khinsa kang dadi
kodine daerah Kimso. Kola haddatsana Muhammad ibn Harbin qol haddatsana Al-Auza'i qol akhbarana Az-Zuhri an Ubaidillah ibni Abdillah bin Utbah bin Mas'ud an ibni Abbasin anna sa temen Ibnu Abbas tamara iku para padu Ibnu Abbas wa yu Ibnu Abbas iki hadis mau ya wal Qurru bin Qais iki ada jalur rawi yang beda wal Qurru bin Qais bin Khisnan Al-Fazari bi sahibi Musa ing dalam sahibi Nabi Musa pamar mongkoliwatan bima ketemu kelawan ikilah Ibnu Abbas lan Khur sapa Ibnu Ubay bin Ka'ab fata mongko nimbalihu ing ikilah Ubay bin Ka'ab sapa Ibnu Abbasin pakola mongko ngendika sapa Ibnu Abbas wis mau dimaknani kok ini sak temen ingsun tamara itu iku para padu ingsun ana ya ingsun wasuh bilan kanca ingsun ya ya sahibi hadza ya sahibi fi sahibi Musa ing dalam sahibi Nabi Musa aladikan saala kang takok sapa ikilah Nabi Musa asabila ing dalan ila luki maring ketemu ikilah sahib lan luki maring ketemu ikilah aladi ya sahibi Musa mau maring ketemu sahibi Musa hal samita apa ta mireng panjenengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkuru hale nutur kanjeng Nabi sya'nahu ing tingkai sahibi Musa faqala mongko ngendika sapa Ubay na'am sami itu kurungu ing sunan Nabi ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yadhkuru hale nutur kanjeng Nabi sya'nahu ing tingkai kan sing ing tingkai kila sahibi Musa yaqulu hale ngendika sapa kanjeng Nabi bainama Musa ing dalam suwijine mongso utawi Nabi Musa iku fi malain ing dalam pantan min Bani Israil kang tetep saking Bani Israil idza ja'a dumada'an taqahu ing ikilah Nabi Musa sapa rajulun wong suci faqala mongko ngendika sapa rajul ata'lamu ana ta weruh sira ahadan ing wong suci aklama kang luweh alim mingka katimbang sira kala jawab sapa Musa la ora ana fa auha mongko paring wahyu sapa Allah azza wa jalla ila Musa maring Nabi Musa bala balik ya Musa abduna utai kawula ingsun qadirun rupane qadir iku luweh ngalim katimbang sira fasala mongko tangkut sapa Nabi Musa asabila ing dalan ila luki maring ketemu ikilah Nabi Khadir baca'ala mongko dadekno sapa Allah Allah lahu krana arai Nabi Musa al-Huta ing iwak dadekno ayatan ing tondo tenger wakilan den ngendikano lahu maring ikilah Nabi Musa apa sing dingendikano idha pakota nalikane kilangan sira al-Huta ing iwak barci mongko becik bali sira fa'innaka mongko sak temene sino iko fa'innaka mongko sak temene sira satal ko iku bakal ketemu sira hu ing ikilah Nabi Khadir pakana mongko ana sapa Musa Nabi Musa sallallahu alaihi wasallam yatap yukunitinitikan Nabi Musa atarol kuti ing labete iwak fil bahri ing dalam segara pakola mongko ngendika sapa fata Musa sapa santrine Nabi Musa yaiku Nabi Yusua Yusha li Musa maring Nabi Musa araita apa ta weruh panjenengan id awaina ing dalam waktune ngungsi ing dalam apa ing dalam nalikane ngungsi sapa kita ila sohrati maring watu kemeloso fa ini mongko sak temene ingsun iku nasi tulali ingsun alkuta nasi tulali ingsun alkuta ing iwak wa ma ansani lan ora nglalekno ni ing ingsun hu ing ikilahut sapa ila syaitanu sapa ila syaitan an azkura rupane yen to apa ileng ingsun hu ing ikilahut kula ngendika sapa Nabi Musa dalika utawi mengkono-mengkono fukdanul khut ma iku perkara kauna kang ana sapa kita nah bagi iku nupre kita bertata mengko bali sapa Nabi Musa lan patahu ala asari ma ing atase labete Musa lan asahu apa tahu kososon ing dalan pawajata mengko kososon ing apa ikilah niti-niti temenan kososon kelawan niti-niti temenan pawajata mengko nuli nemu sapa Nabi Musa lan patahu qadiran ing Nabi Qadir wakana mengko ana iku min syani mas tengah sanging tingkai Nabi Musa lan Qadir apa ma perkara koso kang cerita ing masa Allah Allah fi kitab ing dalam kitab Allah babu fadliman utawi ki kunrang no fadilai wong alima kang ngerti sapa wong wa allamalan muri sapa ikilah man sono setengah jam yo Eh? Ayo.